Halo para siswa kelas 9. Saiki ketemu maneh ing pasinaon ngenani drama modern. Ngrembug bab drama modern, kudu ngerti apa to drama iku? Drama yaiku crita panguripan sing dipindhah lan diwujudake ana ing panggung kanthi kreativitase panulis teks utawa naskah disengkuyung karo paraga-paraga liyane rupa pacelathon utawa dialog lan tingkah laku. Ing saben pamentasan drama, perangan kang paling penting lan luwih dhisik kudu ana, yaiku teks drama. Lan piye carane nulis teks drama? Teks drama modern menawa ditintingi bisa kaperang dadi loro, yaiku blegere teks dumadi saka struktur teks, unsur basa lan nilai moral utawa budi pekerti, relevansi nilai budi pekerti. Sing nomer loro, carane nulis teks drama prasaja utawa sederhana. Teks drama bisa diarani drama wutuh yen wis dipentasake. Yo, saiki ngrembug struktur teks drama utawa naskah. Struktur teks drama utawa naskah drama dumadi saka dialog, tema, tokoh, lan plot. Dibahas siji-siji. Dialog. Apa sih dialog iku? Dialog iku pacelathon kang kudu diucapake para paraga. Anggone ngucapake kanthi penghayatan selaras karo tokoh sing diperanake. Nomer loro, tema. Tema yaiku inti crita sing digunakake nemtokake lakune crita lan tujuane. Lah yen tokoh iku paraga sing dadi lakon ing drama. Lakune kudu selaras karo karakter utawa watak sing ana ing crita drama. Kanggo nguripake tokohing lakon drama, lumrahe wis ginambarake kanthi lengkap watak, kapribadene lan ciri-ciri fisike. Nah, saiki sing nomor 4 yaiku plot. Plot yaiku alur utawa rerangken sing ngrakit crita ing teks utawa naskah drama. Nanging uga ing saben adegan ditemokake plot. Plot dumadi saka eksposisi, komplikasi, klimaks, antiklimaks lan ending. Ing slide iki sing dibahas isih ngenani eksposisi lan komplikasi. Apa sih eksposisi iku? Eksposisi iku perangan paparan sing nepungake tokoh, menehi katrangan ngenani papan panggonan, wektu lan swasana utawa situasi, uga paparan ngenani reng-rengan crita sing arep dipentasake. Lumrahe rupa sinopsis crita sing ngandharake paparan mau arane narator. Sing nomer loro, komplikasi. Komplikasi yaiku konflik utawa masalah awal sing ndadekake crita wiwit lumaku. Ana tantangan lan gayeng ing saben-saben adegan. Sing nomer 3, klimaks.
klimaks ya iku konflik-konflik ing adegan-adegan mulek dadi konflik puncak utawa klimaks. Sing nomer 4 antiklimaks. Klimaks ing saben adegan nyawiji lan wiwit nemokake dalan kanggo ngudari reruwet. Sing nomer 5 ending utawa resolusi ya iku kawusanane cerita, akhir dari cerita. Materi struktur teks drama modern wis mari. Ketemu maneh minggu ngarep ing unsur basa. Dadi minggu ngarep bahas unsur basa ing sakjerone teks drama modern. Nuwun.